Selamat pagi teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi juga teman-teman yang ada di rumah. Selamat pagi juga yang ada di kantor maupun yang ada di ladang dan yang ada di rumah. Semoga panjenengan semua selalu diberikan kesehatan, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagi ini hari Sabtu, teman-teman, kita jalan-jalan menuju Kopeng lagi. Ini melewati Tanjakan Kopeng, melewati Warung Gunung. Pagi ini sangat cerah, tidak begitu berkabut, teman-teman. Hawanya adem. Agak melambat, teman-teman. Tuh depan ada truk. Seperti inilah kondisi di pagi hari ini di Jalan Saleh Putih menuju Kopeng. Lan-lan ya bro, ada ndelok pemandangan. Ini makanan favorit Warung Gunung, Jalan Raya Solo 3, Kopeng kilometer 23. Ini rest area untuk yang wisata ya, teman-teman. Itu ada pasar Kopeng, sudah ramai. Oh, jenenge napa, Bu? Lha iki sungune sampeyan iki? Jenenge? Masa biasa sungune sampeyan iki? Ki apa bro jenenge? Sapi apa? Iki lanange ta? Oh, jantan. Oh, jantane loro. Waduh. Ya kok sak. Lah iya. Oke. Itu sampean ki gedhekne tok apa ya didol? Oh, didol. Cilikane ini didol nek wis umur pira sampean? Oh, sing gede-gede kuwi. Sing gede-gede nika. 10 napa? Kita tutkan dhewe sing gede. Oh.
mati seluruh. Oh. Mriki niki lek ditindai. Ini ki pirang sasi? Pirang sasi. Cek meteng orang sasi. Oh, iki sing meteng-meteng. Oh, alah. Nyeneng ki yo. Alah. Nyeneng ki tenanan. Wah. Jadi model kandangnya Menene 75. saking ini. Sekitar itu. Pun sanggup sing itu. Pak Abu, das. Sekitar berapa? Oh. Alah pancen kayak nganu. Kandangnya ya longgar ya, so. Iki wis iso telu. Iso telu. Wah. Keren. Ki metengan, Bu. Oh. Wah. Kandangnya keren. Top tenan. Jadi pirang anu, Bu? Pirang tahun sampean? Kula nggih. Oh, tahun. Ki darane apa ya meteng? Anak siji niku ora ngerti barane. Oh. Kawin metu anak siji. Kawin kan niku ana tak war 6 ya ora. Oh, nek sing dijual ki Bu. Sing dijual ki sing ngeten-ngeten iki. Seberapaan ngeten iki? Nek sak pas ngene iki. Nek pas ojo besar nggih sing anu niku napa niku? Sing pun poal Pak. Heeh. Sampai pinten? Nggih. 3 juta. Ya 3 juta. Ya, kurangane sampun kurang lebih sak ngono. Wah, Bro. Nek iki sing tak korban iya. Wah, berenggalat tenan. Nggih tak. Wedok. Lanang ya? Oh, wedine ngene. Nggih karen jiko. Lah iya. Apa to Bu jenenge? Asline jenenge domba apa to iki? Nggih biasa dulu. Biasa kan ini. Akan mesti no jenisnya no sing nek zamane Mas sapa kae? Sing kaya cendik-cendik barang merengil-merengil. Oh, niku dicicipi. Nah iki Jawa cangki. lah iya. Ulune alus kok. Nggih. Yo manute ini. Iki sungune piye? Pirang tahun ya sangat lah. 4 tahun, Bu, wis gak rene. Iya wis pancen wis wancine pancen. Sehat nggih Mas. Ora tau muni rumah sakit ngurus. Ha nggih. Alah ya wis Kan anak ya ora. pancen wis pasti entuk Bu, sementing wis do le ngopeni anak putu wis do tenanan wae kok. Mbah Pri katet ngono iki, Mbah. Mbah Pri katet nang foto. Iya. Aduh saya mlebu TV. Aku melu mlebu. Iki Bro sing arep tuku kanggo besaran siap saji. Pesen teko saiki aja kesuwen. Yo. Iya lah ya Allah. Angge ngoten niku to Mas. Ngalih ana sing ngadari kok ini. Nanti daerah Sidomukti dalam ibu Enggak Mbak Surep. Mbak Surip. Kilo Mbak Surip. Mbak Surep lho. Kamu nyok. Aja. Iya lah ra apa-apa ya Mas. Kita sehat Mas. Disyukuri. Syukuri ya Mas. Sing di. Ngoten sehat. Lah apa Bu bedane Bu? Lun. Kontes barang ora difoto sih. Oh, Kontes barang iki. sing gedhe kuwi. Lah iya. Ya. Ya wis Bu, engko sik tak rene sik. Dalam? Nggih. Ya, wis Bro.
Oke, terima kasih teman-teman. Sampai jumpa lagi besok. Terima kasih yang sudah memberikan dukungan dengan channelnya Lektil. Semoga panjenengan diberikan kesehatan, dilancarkan rezekinya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan saran kritiknya saya tunggu teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.